Aja
Tresno
atur giaran. Nuwun para kadang pamirsa sutresna budaya. Kagum biwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika, keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi irah-irahan. Lairipun Joko Umbaran seri perangan Kebo Marcuet Kembar. Dalang sarta pendapuk katindakaken Rokopas Anom Suharyanto, asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto, wondene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Sadèrèng pagelaran kita kawiwitan, badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kelir sewisan wonten ing Kadipaten Granti, Hadipati Bandar Subali, katindakaken Rokomas Judek Prakoso, Pate Bandar Pati, katindakaken Adimas Eko Pranoto, wondene prajurit katindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Kelir salejipun wonten ing Kraton Mojopahit, Prabu Bromartunjung, katindakaken Rokomas Anom Suharyanto, Temenggung Haryo Jejetan, katindakaken Adimas Abi Rojali, wondene prajurit katindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Kulir salajipun wonten ing Desa Gambir Seketi, Ki Ajar Pamengger, katindakaken Bapak Begek Ariwarsito, Mercuwati, katindakaken Nimas Uut Sutriyana, Joko Mercu Toi Kebo Marcuet, katindakaken Adimas Abdul Sutopo Wiro, katindakaken Adimas Kundi Asmoro Ewondene Brojo, katindakaken Adimas Arifin Sirgar, Joko Umbaran, katindakaken Adimas Beguk Wilyanto, Joko Pujan, katindakaken Adimas Bagong Sutresno, Kebo Marcuet Palsu, katindakaken Rokomas Andi Prasetyo, Dayun Bapak Etul Kiem, katindakaken Rokomas Bagus Suyanto, Dewi Jinggowati, katindakaken Nimas Diah Maharani, Nilamwati, katindakaken Nimas Menik Widyawati, Ewondene Nilamsari, katindakaken Nimas Tata Wulandari, Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur trio Pelak Wahyu Manggala katindakaken Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Wondene Mban
katindakan si Tiup Arum Somlak kabiantu si Soak Indah Kalola. Megah mekaten para kadang pamirsa sutresna budaya. Para paraga ingkang margani cariyos ing siang menika. Kita sagotrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggala. Namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng hamirsani nuwun nuwun nuwun. Sampun satoto Kanjeng Anggen kula mereksik wonten ing sari Kanjeng Adipati Bandar Subali. Penjabi Agung Grati setunggal kewolong boten wonten ingkang godhangaken palungguhan bersuang-suang. Wis
kami yang dalam Kanjeng Adipati Bandar. Pati Bandar Pati. Ya, tahu jadi malam. Rawalan angin kula nampi panguturipun Kanjeng Adipati. Nggih, kula tampi asta kekalih basan kula bukti wonten stop. Mugia dadosaken kegiatan angin kula dados paraga panjenengan kusumi wonten ing Granti. Dening akeh swaning para prajurit. Nggih. Kula sawetara dipindah. Namo wis akan dawuh Kanjeng. Kabeh prajurit ing Kabupaten Granti. Kowe kabeh padha ngaturake sembah pangabekti wis tak tampa. Ora liwat puja pangestu tampanon. Salat anggen kula mugi dadosaken jimat kula. Kejaba saha kuwi panjenenganku bakal mundhut pirsa. Piye ngenani kewajiban sing tak sabirake marang pundak kiwa lan teken. Coba matur dhewe-dhewe. Nggih, kewajiban kula kalih sedaya pisan prajurit. Sakmenika sampun sampun Bandar pakai jabatan gagal. Semanten ugi kula kewajiban kula nampi pasukan enggal. Iya. Katuran pirsa sakmenika tambah setunggal bergodo Kanjeng. Tambah sak bergodo bagus. Kewajiban kula jagi gedung pusaka wonten Kadipaten Granti. Iya. Sakmenika boten wonten salah setunggalipun pusaka ingkang anis. Mbok menawi wonten salah setunggalipun pusaka ingkang anis, jaga kula dados gantosipun. Bagus yen ngono cethoke prajurit sing tanggung jawab. Haji, Nggih, kewajiban piye? kewajiban kula jagi paregolan. Heeh. Sakmenika boten wonten tamu badhe lumebet wonten Kadipaten Granti Kanjeng. Kok upama ana tamu sing arep mlebu ing kabupaten berarti nanging tanpa tapak asmaku ki piye? Tamu menika boten kula kemarangaken lumebet. Apa sebabe? Watosipun tamu menika dom sumurpe banyu. Dom sumurping banyu sing kepengin golek keringkian ana ing kabupaten Granti. Bagus, lungguh sing kepenak. Kewajiban kula ngladi sedaya prajurit Kanjeng. Sakmenika ngangge gelar samudra. Wih, Boten ngeciwani. sing tok gladi iki mligi prajurit lanang apa prajurit wadon? Nggih lanang nggih wadon menika campur. Sing lanang Joko, sing wedok Rondo apa prawan? Rawan. Tenan apa piye? Nggih, Saestu saestu. ya lungguh sing kepenak. Jayabada. Kewajibanmu piye? Kowe iki tak dangu. Hei, kewajibanmu piye? Lho. Hei, Lho nggih, bareng aku iki dangu karo Jayabada kok pawang suwane kok kaya ngono iki piye, Dik? pangapuntenipun. Tenanipun Jayabada menika sae ancasipun. Nalika matur wonten ing Kanjeng Adipati Iya. kala wau, Iya. pakaryan ingkang panjenengan sambaraken wonten ing pundak kulantenipun Jabada. Iya. Datan Nemai Rupit. Ngantos matur wonten ing ngersane Kanjeng Adipati, Iya. ngeten lan ngeten. Menika rak BS BS iki barang surtiran ku piye? sanes. Lah terus BS niku tegesipun bisu. Bisu. Boten saged wicantenan. ora iso omong. Terus Nanging tandange ngedapi-dapi. ampun kuatos. Menani pakaryanipun Jayabada. Menika nate kula abar kalian prajurit-prajurit sangkep 7. Iya iya. Nanging tasih pikantuk kamenangan. Menika Jayabada. Pengapusane menika setunggal. Apa? Menawi dipun rebut prajurit sedasa nembe kalah menika Jayabada. Iya. Tandangipun kadutane banteng ketaton. Lungguh sing kepenak. Bali marang jeneng sira. Nggih, lho nggih. Sakuse satata lungguh panjenenganku bakal mundhut pirsa. Piye? Ngenani mubah musiing swasana, katentreman lan uriping para kawula dasih. Menawi Kanjeng Adipati pengin miterang lan nyuwun pirsa. Iya. Ngenani swasana katentreman wonten ing Granti wedal menika datan Nemai Rupit.
katitik saksamunipun panjenengan ngasta cempur teng adil wonten ing Kadipaten Granti. Iya. Granti saged ngawastan ayom sarta tentrem sarta mahanani panggesangipun kawula saindenge jagat Kadipaten Granti katitik awet saking pucing Paredèn mandhap wonten Karang Pradisan saya lumebet wonten telengipun Kitha Reja Granti setunggal kewala kawula panjenengan datan nguciwani panggesanganipun mubra-mubru linabur madu Kanjeng. Dadi dina iki Kabupaten Granti mangsa-mangsa Leres. lan uriping para kawula babar pisan ora ana sing nandhang kurang. Liripun kados Senajan to aturmu kaya ngono nanging durung bisa gawe ngarmengati. lajeng menapa darunanipun? Apa to sebabe aku bisa kandha kaya ngono jalaran? Satenane dina iki ana perkara kang tansah ginubel sakjroning atiku. Udakara wis ana 7 dina iki atiku tansah bingung kaya dene wong linglung prasasat. Aku ora bisa mikirake marang kawula. Yun sewu Kanjeng Iya. Adipati. Sarene wedal menika keadhep peranganipun para nayaka ning praja wonten ing Granti. Menawi kepareng, monggo Kanjeng Adipati enggal paring sabda. Sinten ngertos manggenipun kula napa dening peranganipun nayaka saged ngudari ribet ingkang wedal menika dereng saged panjenengan udari Kanjeng. Satenane sing gawe bingung atiku iki perkara sedane wong tuaku rikala semana Rama Adipati Haryo Subandar kaya ana sing kandha lamun to sedane wong tuaku iki karana lara ana sing kandha sedane wong tuaku mergo krenah dening liyan mula kanthi kuwi ya teh Nggih. keng supaya gamblang lan cetha perkarane Rending jeneng sira iki dadi warangka nalika Rama Adipati Haryo Subandar iki jumeneng Adipating Kabupaten Granti mesti jeneng sira ngerti lembarane sejarah wis kawuri ngenani sedane wong tua mula tak jaluk anti banget gelmo jeneng sira mbuka lembaran sejarah bab perkara sedane wong tua. Ampun tidak kula menika nglincipi barang ingkang papak. Yo. Pancen wawados menika dangu anggen kula nyimpen. Mbok menawi sampun titi wancinipun Kanjeng Adipati ngertos lelampan sambet kalian jati diri panjenengan lan sedanipun Sudarma panjenengan. Nalika semanten Majapahit menika tuwuh dahulu. Awit saking patrap lan tumindakipun Lembu Culung Dipati Tunggarana. Perangane Senopati agol-agole Majapahit mboten saged ngendharap patrapipun Lembu Culung. Kathah perangan prajurit ingkang dados korban menawi kapetang menika 1000 cacahipun. Rumas kekes penggalipun Sinuhun Prabu Bromatunjuk sak temah nganakaken Giri Sayembara. Umele Sayembara kala wau sinten cilik ngendharat gedhe mateni Lembu Culung badhe nampi nugraha kang marwat. Sinasa mangkenipun tiyang kere maju kelembale-mbale longan ingkang saged pupu Sayembara kala wau. Nanging menawi salah satunggal kadang Adipati Pemancat badhe nampi nugraha ananipun Bumi Mutian. Dur sapa sing wani mupu sayembara kuwi mau? Boten sanes ingkang mupu kala wau Sudarma panjenengan Kanjeng Adipati Haryo Subandar. Kelampah campuh perang antawisipun Majapahit lan Tunggarana. Udakara campuh perang kala jangkep 7 hari. Kula nyekseni piyambak tandangipun Lembu Culung pancen ngedap-ngedapi. Nanging Sudarma panjenengan Kanjeng Adipati Haryo Subandar dipun jangkung kalian Bathara sak temah. Lembu Culung saged dipun kendharat, malah kaporo saged dipun tigas jangganipun. Lelampan menika sampun kasingep wonten 3 taun ingkang kapungkur. Sudarma panjenengan ngantu-ngantu kekocah lan peparing dalem Sinuhun Prabu Bromatunjuk. Ananipun Bumi Mutian. Nanging emanipun dereng dipun parengaken. Kula dherekaken minggah wonten ing Pendhapi Ageng Majapahit nyuwun ananipun ganjaran bebasan
tiang sampun rampung nyambut damel nyuwun upah niku rak sampun limprah. Ari munggo pae. Leres. Yo. Sedaya weca dawuh dalem. Kanjeng Hadipati dipun unjukaken wonten ngarsa dalem Sirun Prabu Bramantiju. Nanging sedaya kala mboten dipun pailu. Bumi mutiang dipun cukengi. Sak temah ndamel murirenane penggalih Sudarma panjenengan Kanjeng Hadipati Haryo Subandar. Rumas dipun apusi. Sak temah barang ngamuk wonten ing Pendapi Agung Mojopahit. Yo. Nanging Sudarma panjenengan namung badan sajubing. Ngepasi wonten Pendapi Agung dipun adhep peranganipun para kadang Hadipati Pemancat lan Nayaka Praja. Sak temah gampil anggenipun dipun rangket. Sabda dalem Sinuhun Prabu Bramantiju kaanggep lebat munggo peranatan wonten ing Mojopahit. Dinawon unggah semi kalih patrapipun Lembu Culuk. Tabuh 8 enjang. Sudarma panjenengan Kanjeng Hadipati Haryo Subandar dipun gantung wonten ing alun-alun. Digantung ing alun-alun. Taruh kados mekaten. Bila kantung kula panjenengan sowan wonten ing Praja Mojopahit asok ulu pawektu glondong pengarmarem Kanjeng Hadipati. Yen ngono wis cetha. Wong-wong Mojopahit ora kena dibeci. Wong tuaku gedhe labuh lapetin nanging ora nampa nugroho makapur. Dipidana gantung ing alun. Kados mekaten Kula ugi. kanthi kuwi pingget rasane ngati. Mula kowe kabeh wis dina iki dadi paseksen. Aku bali lho. Aleno saka Mojopahit memeran pranatan condongan sarupo. Haryo Jejetan. Kakang Bandar Subal. Saya suwe saya bagus pasuryani. Besus nggone ngadi busana. Matur sembah nuwun saderengipun awit panjenengan sampun kersa ngalembono kalian kula. Ora teges pun kakang ngalembono ning pancen kabeh kuwi mau kaporana. Yayi Haryo Jejetan. Kakang Bandar Subal. Satenane nggonmu temeka ing Kabupaten Granthi. Iki gawe kageting pun kakang. Satenane kuwi mau tindak ngelengake apa pancen ana wigati. Kakang Bandar Subal. Iya. Cekak aos kemawon. Kula mboten sesah ngandar-ngandar anggedukur. Iya. Pancen minggah kula wonten pendopo Kadipaten Granthi. Mengkuwi gati awit kula nampi dawuh saking kersane Sinuhun Prabu Bramantiju lumantar Kakang Patih Maudoro. Kang supados nanjihaken kapetang sampun tigang pesuanan sekawan ngancit Kakang Bandar Subali ninggalaken dampar wonten ing negari Mojopahit minangka saka napa to darunanipun Kakang? Yayi Haryo Jejetan. Iki Blak kotang terus terang tanpa tedeng aling-aling sok glogok banyu kendi. Apa sebab nganti telung pisuanan agung pun kakang rasuan ing kraton Mojopahit cetani. Dina iki aku mbalelo. balelo. Kakang Bandar Subali. Haryo Jejetan. Lajeng kanthi dasar lan pawadan menapa ngantos panjenengan paring dawuh mbalelo saking negari Mojopahit. Dasare mergo aku ora trimo sebab perkara patine wong tuaku ngrikala semono digantung ing alungan kraton Mojopahit kuwi perkara. Kakang Bandar Subali. Piye? Sedaya kala wau kula anggap bab kapribaden ampun digandeng cenengaken kaliyan pranatan wonten ing negari Mojopahit. Nanging jeneng aku iki anak kaya ana tembungan jeneng anak lanang kudu bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa. Mula kanthi kuwi arep kepiye wae aku bakal sabel pati marang wong tuwa. Menawi panjenengan cugeng kula badhe adreng nyeret panjenengan. Ganti. Terus keberanang mana Kuwi an bakal dadi grojokan wilayah niki. Mula kanthi kuwi rasa kesuwen. Wiwito berkataning prajurit sing jaduk-jaduk balekke Haryo Jejetan. Keren pamit bebat pintu ayo prajurit.
Mojopahit bosah pasir pindo babatan paci. Becik ora usah kowe bacot pengen meksa kelawan pepundenku Hadipati Bandar Subali. Sumbayana cecetan. Bali oleh Mojopahit kudu bisa ngerangket Bandar Subali. Keparat murang toto. Bombong sak jeneng atiku nanging aja seneng dhisik. Mojopahit kae akeh welangane prajurit lan senopati sing dendung-dendung. Sing tak jaluk karo kowe kabeh. Aja nganti letno ing kaprayitnan. Pager geger, baris wentis, tepis ing granti tindakke.